Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Sugeng pinanggih malih kalian kula Syelok Oktarina yang dicara kesayangan kita Pawartos Jawi. Kata informasi menarik kagem ngancani wedal santai panjenengan antawisipun. Film pendek dokumenter saking Indonesia dados juara wonten festival film Perancis. Boten sekedar godong anem, makna janur lebet prosesi sakral adat Jawi. Jelajah sejarah, jelangkung ingkang asalipun saking Jogja Selatan. Pamirso menikau pawartos Jawi. Film dunia perfilman dokumenter Indonesia yang nyugek adalah perfilman publik awet ngeharumaken asmonipun kehabisan Kalian irahan film pendek The Atlantis Masles. Ingkang dipun nunggulaken langkung kategori Best Short Dog Wanton Mega film Short adalah film Festival menunjukkan Ewu film Likor. film yang dipun damel film para putra bongso engkang gadahi. Bakat luar biasa loh film Boten namung menikam mawon salah saking adat jawi, kasunya tanipun, janur ngadahi makna, lebet prosesi sakral adat jawi. Asreng kita ningali nge, ya janur kuning limrahipun kita gina akan lebeteng adi coro adicoro palakromo, nanging boten namung menika kemawon maknanipun. Pemirsa Sumonggo menika pawarta sipun sedoyo. Tinggal di sini minimal satu, tahun itu dua kali naikin rumah walaupun naikinnya pakai kerang atau pamirsa pangreman perfilman akhir-akhir menika perfilman Indonesia tepakipun film dokumenter betonami Indonesia sumunar wonten donya internasional male tahu jadi untuk bertemu dengan pemerintah itu kan sulit Film engkang Dipon gamel kalian putra bangsa meniko Irahanipun pun The Atlantis Muscles. Kasunyatanipun pun film karya dokumenter saking Indonesia inggih meniko Rahmat Kurniawan Idrus. Dipun serat kalian Asid Dani Rahmat Kurniawan Idrus, Fatahila Ahmad. Dipun produseri dening Asid Dani Ugi, lantipun biantu dening Muhyafi Raya Film menikol hingga isu engkang saya inggi menikol lingkungan babakan kita Jakarta engkang kagungan potensi kasile eng warso kalih doso ewu tigang dosonan, musa pipo eba ing iklim engkang tetep dosa. Film meniko uki tipe nomo lebet lepet yang nominasi gayuh juara akan kategori the best hot hotdog. Tinggal di sini minimal satu, satu tahun itu dua kali naikin rumah. Walaupun naikinnya pakai kerang atau pakai puing dua kali. Setahun itu pasti ada naik lagi, naik lagi. Namanya kita nelayan, kita kan nggak tahu. Jadi untuk bertemu dengan pemerintah itu kan sulit. Pamersa menapa panjenengan pirsa? Pilih janur kuning buat namung sekedar Kodhong kramil engkang kan taksehane Nanging, kata artos engkang wonten eng sak Limrahipun kita mangertos janur kuning dipun kina akan kagem acara mantenan masyarakat jawi. Janur ugi minangka simbol engkang kagungan artos tertentu. Janur asalipun saking tembung janah ingkang artosipun surga. Lan nur artosipun cahya. Kéwadéné kuning asalipun saking tembung kun fayakun. Artosipun kun katelatenan, ugi saged ning utawi wening lan kaendahan. Pilehipun nyatunggilaken milod janur inggih menika cahya surga. Sedoyo tungo pralambang engkang sampun dipun tepak akan, tipun dateng akan lebet upacara, saestu endah sangat nge artosipun sipun. Pon artos filosofi saking janur kuning kasebat, inggih menika minongko pratondo, pangajen ajeng engkang inggil saking manah suci, utantos pikantuk cahyanipun Gusti. Saengga sedaya pakarian ingkang dipun tindakaken menika saged nglampah kanthi sae lan pungkasanipun sami kabahagiaan. Artos engkang sae sesusae pamirsa. Becawi adicara mantenan. Janur kuning uki asring kipun kina akan lepet upacara sanesipun, kakes upacara adat lan ritual keagamian. sangat gih Pak Mirso. Poro putra bangsa ingkang kagungan bakat ngasto asmo bangsa Indonesia. Dados langkung dipun tepang malih wonten eng donya perfilman. Kalian ngangkat isu ingkang luar biasa. Menikah damel kita kedatangan tetap menjadi lingkungan kita nih Pak Kita dilarakan kalih Pak Wartos kalau Wawu, salah jenipun Pak Mirso kita badi ningali upacara larung sesaji. Tradisi unik saking adat suku Jawi. Wah, boten sabar nih kados pundi proses upacara larung sesaji dan menopong gih makna saking upacara kasebat pamirsa menika pawartosipun Pamirsa wekdal menika kita badhe mangertosi tradisi unik saking adat suku Jawi Trasi ingkang pasek angenge tuang kentol dipuntindakagem dinning suku adat Jawi. Upacara larong sesaji minangka tradisi unik adat jawi ingkang jagi kaimbangan alam. Kampun ketadosan kanthi turun temurun lebet ing budaya Jawi. Cara menika inggih minangka wujud rasa syukur lan pangurmatan kagem Sang Pencipta. Sarta panyuwunan keselamatan lan kesejahteraan kagem masyarakat. Warung sesaji piyambak minangka prosesing warung sesaji arupi macem-macem hasil bumi sekar lampiran tos ritual datang sekanten kidul upacara meniko ugi minangka simbol panyuwunan kagem alam supados tansah maringaken kaimbangan lan kaberkahan larung sesaji mboten namung ritual Manging raos syukur lan pamatur nuwun kagem alam. Wah takih satu kental sangat geh Pamirsa tradisi adat suku Jawi Nah kita ugi kedah jagikelles tanttunan tradisi adat ingkang wonten menikolo supados boten ical ngaten mawon kalian melampahin wedal pemirsa sesampunipun pawartos Jawi bade wontur malih kanti informasi menarik San Esi